wonten pangandika ingkang adhawuh kakang ingkang darbedan. Wah inggih menika mumpung sampun sonten menika wanci jam sekawan. Nggih nyuwun idi pangestune sedaya kemawon. Mugi-mugi nggih menika panyuwunipun Kang Sarmin anggenipun ngruwat ingkang putra naminipun Sarwini menika saged dikabulaken kalih Gusti Allah nggih. Kanca nyaga iki selekas ngruwat. Ayo dina iki tata-tata ngruwat anake Kang Sarmin dina iki dinane Jumadi ukune Riga iki muga-muga ora neng apa-apa karo sesenana para kanca nyaga kabeh muga-muga Kang Sarmin dina iki sak anake ora neng apa-apa ya. Wis bisa tenang. Pangestunipun kakang kang dadi dalem badhe kula ruwat kagungan putra paduka pamestri ingkang nama Sarwini. Nggih, kula nderek mugi-mugi wonten alangan menapa kemawon. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wong bilahing mastu guna sidang. Wong bilahing Pak Prayoganira Sanghyang Panggung Sangga Buwana Debok Nagaraja Kelir Tejomaya Peluntur Panglimunan Sligi Klambang Liring Cantol Pikukuing Bumi Wayang Wasesa Jati Dalang Purba Wasesa Blenconge Telaga Kencana Lengane Bathara Sambung Uceng-ucenge Bathara Kuwera urupe Bathara Brahma ukuse Bathara Siwah arenge Bathara Wisnu supite wesi kuning kanggo lupit sentek limere trubet-trubedane sambikalane suker sakite grudo rentanane si jabang bayi Sarwini sing dicemplungake sendang pangrewatan musna ilang saka kersane Gusti Allah. Paliyara yen lumaku tanpa suku, lembian tanpa tangan, ningali tanpa netra, ambekan tanpa grana, celatu tanpa lidah, angen-angen tanpa daya, aneng sitra pinagatan, Om Prayoganira Sanghyang, ana sejatining wong kang aran Panji Kumala pinuter ing angga kang aran Mandalagiri jejuluke Sang Hyang Amarta wis luar samangka wis padha luar. Ana sengkala saka etan sengkala jong ngantek ngongak saben sapone si jabang bayi Sarwini nek ngongak saben sapone si jabang bayi Sarwini lawangi saupeng geni jugane segara angrok kanggonan Nabi Sulaiman kang kanggonan sak isine donga iki kabeh mantek aji Nabi Sulaiman dititani Gunung Gedhe negarane Jayeng Satru dadi kadang ana sengkala saka teblan papat sengkala aja ngantek ngongak saben sapone Kang Sarmin nek ngongak saben sapone Kang Sarmin lawange saupeng geni jugane segara angrok kanggonan Nabi Sulaiman kanggonan sak isine donga iki kabeh sir suci summa langgeng tanpa wah sir suci agung kuasane alam sir suci urip sejati dan mulya raga sampurna
Yo ngaraja Jaramaya yo marani niyamaya Silapapala siya midurana dunya midosa sadunya. Yada yuda daya siwata tasya siya mamaja wis teguh milik Gusti. Kang sarmen nuwun selamat teguh pupung lan selamat pun payakun wayangan datelah teguh maripat dening Allah sing kawasa lulusna panyuwune kang sarmen. Auzubillah minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin mulayo trikul amseru walate kabir mulah bareng arep slamet boyo nirboyo kanidep murep kanidep kedep dening kang sarmen banyu abang sok sibyang banyu putih saka si bapa banyu suci saka sinine teguh rahayu saka si kaki teblan papat kang semedya ala marang badan selirane si Sarwini bis teguh miliput ilang ora ning apa-apa anane Sarwini dina Jumat ngantek sak teruse selamat ora ning apa-apa. Tinon dari kepunang surum sorotit tanpa adang Gede nek wayangan, gede nek wayangan. Tak delok wayang, sapa kae? Iki ning wayang iki main sapa iki? Iki omahe Kang Sarmen. Kang Sarmen. Lah perlune ngruwat anake wedok jarine klebu nyang sendang pangruwatan sing anak wedok siji jenenge Untang-Anting Lementing wis diruwat. Aku wayangno dalang, aku seneng aku wayang. Ora sah nanggap aku. Wis to. Aku seneng nek dalange kowe kok. Ngene aja ngantuk. Kowe apa? Njaluk upah apa piye? Lah nek diopahi yo apik, ora diopahi yo ora becik. Nek ora ngarani. Nganti kono yang sanding ngendi lah ya ora apa-apa soalnya wayang ora ya sing penting pamen ditolane rono bakal bali rene ya iki baline lair lah nek gaglak ojo gaglak dar bayi iki timbangsa dene nganggo sirang bedomo. Lah iki kepilih ku mangan asline tengah-tengah mangan nek apike dar nek eleke gaglak coy dimongso saiki ngene dalan aku gelem nyembah karo kowe nurut apa perintahmu angger kowe iso maca tulisan aning gegerku mung pura Bathara Kala tak waca gigirmu.
wujudmu ki ora manungsa nanging wujudmu ki kandhang gumulung kok masalah. Yo, pancen bener. Anane kuwi iso dadi manungsa kuwi asline kuwi dikeki sifat 20 karo bapakmu. Kowe iso maca? Iso ae. Lho, wis tak tulis kok. Sing dadi sirahmu kuwi lemah gunung Kupala, sing dadi rambutmu lemah Megarama, sing dadi raimu lemah saka Pamaisan, sing dadi mripatmu lemah saka Surya Kembar. Sing dadi mripatmu, sing dadi irungmu lemah saka Guwa Suwung, sing dadi cangkemmu utawa tutukmu lemah saka Guwa Wongpang, sing dadi untumu Watu Rajak, sing dadi lambe lemah Warasekti, sing dadi janggut Watu Sumpit, sing dadi gerumbungan lemah Songeng Landak. Ya kok iya dalam ya kowe ngerti dalam. Aku ngerti sebab aku njaluk catetan terus tak waca. Sing lemah manggung sok dadi gulu, lemah kerangian dadi tangan, neraju mas pundak, geger sapi gegere, gegambangan igane Lokomanik dadamu, sing dadi susumu lemah saka Gunung Kembar, sing dadi weteng lemah saka lemah Mendak, sing paron wesi dadi kempolmu lemah putih, lemah seto dadi delamahan. Kurang piye ki dalam gurano niki wedange lemah saku kurang panas. Gula Mbah Marjo kesel sing panas. Yo. Wis saiki kowe iso maca tulisan sing ning gegerku, aku nyembah nyang kowe. Dalang jati yo mara madhepun mrene. Wis manuta bakal tak waca sastra kang ana sajroning gigirmu. Oh Sesuci semunang gelang menawa sesudah kumpasane alam. Sesuci sejati dan menunggu samono. Yo ngaraja Jaramaya yo marani Jaramaya sira papasya miduru radumya miduru sesatumya yo tulsi dadosya cacaya mata bogama nyaya jadaka lawasatata karantanaha kuwi tulisan sing ning raimu. Bawa pama tada gaca sajabara wayata kalaca kalanyata carakan balik sing ning telakmu. Wong wilayah krayi kesamiyang kaya geni dudu geni, kaya tejo dudu tejo, kaya manik dudu manik. Kamane Bathara Guru ingkang lembah-lembah ana tengahing segara. Siram kedadian saka lemah gunung Kupara bali menyang asalmu. Saka lemah sing ora kejambah menungso. Nek ora bali tak aturake marang Ratu Guslemu Dewi Loro Pas ora entuk sandang pangan sak jegene urip. Hati-hati. Yo dalam aku manut kalau kowe aku dusun sumuk tenan kok ki dalam. Yo merino tak dus Bathara Kala. Oh
wis seger sumya awakku dalam wis kok dus. Wis gandeng kowe sing iso maca tulisan ning gegerku. Apa perintahmu aku manut? Aku wedi karo kowe dalam apa kandhamu apa perintahmu aku manut. Gandeng kowe asline saka Segara Kidul baliyo marang Segara Kidul. Wis aku tak bali nang Segara Kidul dalam.